Kagung Sinaputri. Ning omah atiku tansah. Bingung, nengen jalan.
Deman no, terus aku dhewe. Yo selirane tok aku wedi kok. Lah terus niku namung demane terus yo karo sapa? Namung lelagon katur andika para tamu ning sewu. Mong nyanyikan enggak apa-apa. Nggih Pak nggih. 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 Nggih mangke wakil Mas Roko Mas Tu iki nggih. Mangke nggih. Monggo. Nggih. Urip ana utake iki.
Mbak. Mboten. Biasa nek mboten kulino nggih. Lah iya. Angel arep ngepaske nggih. Kulinane karo buke enten yo. Biasane nyanyi neng kolah kok neng kene. Mangga. Mongko nimas katresnanku. Bebasane kan kena tinuku. Diwalek kutah. Cedak penyanyi ki ambune ya wangi. Aning jenengan tebih men keten mbok ra dicaket mriki to, Kong. Oke, ora karo putu-putune. Lah ya iki ya dianggep bae putune ngeten. Dadi aman, jelas aman. Aman, sih. Dirasane Pak Mario ngono. RT ku, RW ku kan wis tuwa tok ya kemaki men. Ora apa-apa RW gaul kok ya. Anjir, mangga Kong, masukin Kong. Duduku semua alon-alon mawon kon apa kersa apa pancen tresna mbok balung ayo ayo parengku sedo bayan umur kula sakniki pun dadi 20 taun
lah kok kendel kemawon pripun to? Kula niki kemecer kula niku. Apa duduk kemecer semua. Ora krasa apa pancen tega. Nah.